Wiwitane dintingane Gus nderek sangapeke priya bagus kang ngolah budaya. Menika Pak anu sami tangklet Kong. Niki Bapak mantep. Boten menika Pak Suyati niki nggih dalang saking Kraton Wonogiri. Sowan menyang kutha gedhe. Bendara terus kayung yun. Slendangku saking bukir Mas Bukil ngeweh ngantian suara kurang permono mung wasis ha ngungrum angungrum marang bendoro dia Sulistyo pijer ngincangake alis terus tresno sesideman. Pripun Mas Bugel? Luweh becik paten ana timbang urip dadi lambeng. Pripun? Pripun iki wong piye? Luweh becik sesideman timbang urip dadi lambe. Dirembuk kancane. Wah, diangkit Kong, mungkin menawi sampun keparang dados minggu ngajeng kula aturaken kalih Mbak Mandam. Mangga buka celuk Mbak Mandam. Mangke sak pupuk garap langgam, sak pupuk garape kendang miring, Mas. Luwe bete paten. Sampai
warga lapas matur nuwun. Suwun lho, Bos. Ah, kaya ngene dik bengi ya calcul. Urip pon. Suwati. Ah,
medley, Mas. Tenan.